Kakang aku njaluk ngapura. Ngapura apa? Aku njaluk ngapura. Iki kita terangane sing bibit perkarane. Petra aku njaluk ngapura, Petra. Ngapura apa? Mudir. Ayo, Truk, antemi ya, Truk. Kok men kopi ora ndase ya ben mundur. Awak kudu dijaga, raga kudu dijaga. Mergane raga kuwi apa? Raga kuwi regane rek mecang ayo. Wes. Ayo tetembangan rasa kesuwen gareng Petruk aku. Aku gading kon duet. Karo sapa? Okta. Wah. Ora apa-apa diunggahke. Men nguji mental. Tak kenalke ning masyarakat. Biyen bapakmu ya kerep dolan dene nang gone Mas Eko. Besok tak kenalke karo Pak Eko kene. Wah. Pak Eko kene iku wah wong iki breu. Nyah-nyah. Kowe kula angger aku ki dolan dono wah jan. Rake apik Mas Eko. Kowe pengen po? Nyoh. Kakek lah saking lomane Mas Eko kok. Aku meneh dolan dono dilalahi nganggo jaket ya apik. Wah Mas Eko jakete jan sae. Wah apik no. Kowe pengen po? Nggih. Nyobain, wah saut. Dolan dono meneh, wah jan sendale sae. Pengen po? Nggih. Gawanen, gawa. Wah murene batu jan jos-jos Mas Eko. Pengen iku kowe? Wah pengen no. Nyo, gawa siji. Gawa. Arek muni bojone kowe, arek muni bojone. Ngawur. Ora gur guyon. Heeh. Pokoke nek aku karo Mas Eko ki cinta. Ya, nek Den ora gur guyon ngono. Ya, esuk dolanane Mas Eko. Ngejak Ambon yo omahe kene nene Mas Eko. Pak Seno mbiyen yo ijlak-ijlik apa ya kerep dolanane Pak Eko. Pak Eko. Oh, yo tetembangan. Ya. Sasi seswarane Bojonegoro. Sayuk-sayuk rukun kancane. Kedua lolo coba itu. Yo lah genduk. Iki jatahku nyok-nyok. Oh iya ta. Asem kuwi ra. Nanjake Bu Sumi. Oh iya. Kowe anu lho, ulul kambang. Iya. Ulul kambang. Yo. Dasare sing nyinden Bu Sumi, sing ngender Mbah Adi Carita. Ora jedhak kaya Pak Geter. Ayo aku ki pengen Kayak kok bar kowe cingket-ceket cingket-ceng kulukutak tang dulu tak plak dedelang. Ayo. Weh, kowe perlu dileluri ya. Ayo, pengen latihan. Aku nek pas kuwi nggatekke tenan karo Pak Geter. Ayo. Besok tak tiru tak praktekke nek ora jelimen. Kok ndak disen-disen karo Pak Geter aku. Ora. Wae kae piye-piyeno ya bapa gurune awake dhewe. Iya, aku ki njaluk naskah dono, njaluk pewarah dono, njaluk lakon dono. Pak Geter ki pancen istimewa. Saiki lagi nyenengi putren saka kono e. Up, stop. Stop. Yo. Gerongi sapa ta kowe? Ya kowe wong tuaku, Pak Ugi, Pak Seno. Sing siji Pak Supar. Wah, jan Pak Supar ki kepiye ta ki? Popine kesuwen le duda. Mulane kowe sesuk ngomong aku kon ngeterke kidul, tak terke kidul. Idul nang ndi? Dul gejlek. Nah, men rada longgar. Weh. Saiki mituwa saiki kuwi. Aja semelang ku. Aja ngawur kuwi mituwa kuwi. Mituwa kepiye? Wah, tukang masrahke sajen e. Yo, Bu Sumi yo. Iki gamelane sapa ta iki? Iki gawan saka ngomah. Weh lah. Kowe gawan saka ngomah. Iya. Oh, yasanmu. Ya, gur kelompok-kelompok iki mula tak
jenenge Kyai Klumpuk. Kok Kyai Klumpuk? Lah ya njuput kono njuput kene. Ya ora ngono ya. Disyukuri wae. Biyen kaya ngapa saiki kaya ngene. Iya. Karo bawang kelir ya rek. Dalan kas. Tukang eson rek ya iso kelir rek madeg dadi dalang. Sapa? Peri. Sapa? Peri. Golek wayang asing mumet. Weh lah rek madeg dalang. Nang aku latihan geprak. Saking leleng latihan geprak gerak pupune gede banget ae to. Gile edek ngasih ra leren-leren. Nggo motor ya edek. Ngising ya edek. Jarak. Iya. Truk. Ya. Ayo kek bet. Ya. Set. Ya. Aku tak langgaman wae. Oh ya. Langgam kuwi duet ora? Ya ana sing duet ana sing ora. Coba saiki aku tak nyoba suarane Mbak Yuku saka Berbah. Iki aku sing njaluk. Oh iya toh. Kaya Basio. Wah aku cinta banget kene. Ndelokke Basio ngene. Cil. Ayo, Bu Wahyu. Kula nyuwun langgam. Saja ing oh rengu. Nah. Ayo, sare larasane ya kepenak. Iya. Jan. Sing ngendang ya Wasis. Iya. Neni saking terampile rek gedulur kalau wah iya sing gambang ya apik klek gambangane kaya peking apa iya ngeteki lagu heeh sing nyiter wah jan cuwekane wah ngesem-semake sapa-sapa dicuwek ayo saiki kowe gong oke ora ayo ding duet ding ndak pundi ae ding hei duet to tak kenalke masyarakat kene ayo anu rondo kempling wae nggo catetan ndak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi mlimo kaya jaman gembiyen ayo ora prayoga. Aja nganti awake dhewe nabrak adzan subuh. Ya. Aja nganti nabrak adzan subuh. Ya. Saiki yo sebani nganggo apa? Ngrasah sing angel-angel langsung sampak wae. Oke, yo sampak. Iki yen ora kleru iki kaya putuku. Untadewa Werkudara Rancanaka. Nun inggih. Kula ingkang sowan Eyang, boten langkung ugi kula nyaosaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Abiyasa. Iya Eyang yer tak tampa ora liwat pangestuku wae Tampanana Werkudara. Wah. Iya. Abiyasa kakekku. Kakangku ora ana alangan sak ije apa. Ora liwat basaku Tampanana. Ya. Tak tampa tiba padha-padha Canaka padha Raharja. Nuninjih. Berkah pangestu dalem sowan kula boten wonten halangan satunggal punapa. Kejawi saking menika kula nyaosaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Ya tak tampa. Putu-putuku kabeh wae sangkan-sangkan datan pepoyan. Tanpa nyaosi kabar marang pun Eyang. Punta
wonten dawuh. Kowe ingkang pinangka dituwake dening dulur-dulurmu banjur ana wigati apa, Ngger? Sowan ana Saptaharga. Duh, Kanjeng Eyang. Estunipun anggen kula sowan menika njumbuhaken kaliyan sasmita ingkang kula tampi bilih kalenggahan mangke Jawata badhe matedhakaken kanugrahan inggih menika wahyuning kamulyan utawi wahyuning katentreman kawimbuh sabdanipun Koko Prabu ing Dwarawati bilih Koko Prabu Kresna ugi nyumpena ingkang kabar kawestan yen to ingkang wayah pun Puntadewa tetunggalan raga kalian Kanjeng Eyang ing Saptaharga. Monggo kalenggahan menika bebasan suduk gunting tatu kalih karana nyarengi mendranipun pepundhen Mbok Sri Dewaning Boga. Mila daya-daya kula sowan Kanjeng Eyang menika. Duh Eyang. Menggah sasmita ingkang kula tampi kala wau kados pundi lan kenging menapa saged hanyarengi dhateng murcanipun Betari Sri Dewaning Boga Eyang. Oh ngilahing estu nama sidam punta wonten dawuh. Jumbo sasmita ingkang sira tapa apa dene ingkang tinampa dening Kaki Prabu Kresna kuwi jumbuh kelawan sasmita ingkang Eyang tampa yen ta dewa bakal mudhunaken kanugrahan wahyuning kamulyan utawi wahyuning katentreman. Mula punta yekti wahyuning kamulyan samengko bakal cinadhang dening punta sakadang dene Eyang ingkang dadi lantaran punta sumurupa. Kamulyan mono kaperang dadi rong perkara ya kuwi kamulyan lair lan batin. Kang tegese wong kang wis ngrasake kamulyan lair iku durung karuan bisa ngrasake kamulyaning batin. Kosok baline wong kang ngrasake kamulyan batin durung karuan bisa ngrasake kamulyaning lair. Mula lair batin kuwi kudu manunggal dadi siji. Kang mangkono kuwi punta gandeng derajat pangkat semat wis bisa sinanding dening putuku Puntadewa. Teges kamulyan lair wis mbok bisa rasake aja nganti warsa nggonmu matrapake diri pribadimu. Mula ya kudu kadunungan kamulyan batin. Wondene kamulyan batin mau ya lumantar meduning wahyu kamulyan utawa wahyune katentreman punta inggih. Lajeng bab murcanipun Betari Sri, bab murcane Mbok Sri Dewaning Boga saka penandhangipun Eyang, saka pangrasanipun Eyang iku kinarya pacoban kanggo Sri kabeh sira kabeh nanging iku uga ana sambung rapete marang wahyune kamulyan kang bakal tinampa marang Angger Puntadewa inggih. Yen mekaten lajeng cumadung dawuh sarana menapa ingkang kedah punta sakadang tindakaken punta lan putu-putuku para Pandhawa mara coba yen pancen sira padha tanggap ing sasmita mestine bisa padha weruh marang kersane Eyangmu ing Saptaharga. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene wahyu kamulyan sampun dipun paringaken parendene ing mangke tasih gadah panyuwunan. Iya. Njalukmu apa Ngger Puntadewa? Inggih. Menika bab murcanipun pukulun Betari Sri Dewaning Boga saking negari Ngamarta. Menika kados pundi pukulun Kresna Dwipapangga Dwipayana wonten dawuh Betari Sri Murca saka Ngamarta iku pancen sakwentara ulun kersakake Puntadewa wonten dawuh ulun timbali ana marsana ulun munggah ana ing kayangan Undarantir Bawana sayekti mung kinarya pacoban kanggo punta sakadang nggone bakal nggayuh wahyu kamulyan jalaran ora ana kanugrahan ingkang tinampa mawa pacoban lan pangorbanan nanging pacoban iku pinangka pandadar lan pangungkaling laku lamun kuat lan bisa luar saka penandang ing kono bakal ketekaning kanugrahan agung reh ning nyatane punta sakadang bisa ngliwati utawa luar saka pacoban
Mula kalenggan iki uga Betari Sri supaya bali meneh ana ing negara Ngamarta. Lan iki uga kanggo jeneng kita nggonmu bakal nampa kanugrahan lan Betari Sri bakal bali ana negara Ngamarta. Waduh, matur sembah nuwun Pukulun. Ya, Punta, matur sembah nuwun Pukulun. Ya, abiyasa. Yen mekaten kula nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Yen mekaten kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Ya, kono bali ana ragamu dhewe-dhewe. Wahyu kamulyan sampung kula tampi. Iya. Wahyu kamulyan wis ndok tampa. Ming welingku kowe aja nyok sembrono karo kawulamu. Kawulamu kuwi padha karo anggepen keluargamu. Lho inggih ngestaken dawuh. Saka pangrasaku isih ana pacoban meneh kanggo kowe Puntadewa Werkudara. Piye abiyasa kakekku? Wis saiki metu njaba. Kanan reget sing mapan ana negara Ngamarta, Resi ana Werkudara. Njaluk pamit. Penemban. Piye? Kowe mau wis nyarujuki yen to para putra Pandhawa nggone mala karo Durna aku ora nrimake. Monggo kula aturi lerem. Kula aturi kundur wonten ing pertapan Sukalima Penemban. Yen durung bisa nyerake para Pandhawa, durung marem aku. Lah kersanipun Bapa Penemban, aku kudu iso mateni salah sakwijining para Pandhawa. Aku kudu iso mateni salah sakwijining para Pandhawa. Wah! Bojomu akeh mesti rondo kabeh. Sembadra tak dolani, Srikandi tak dolani. Ditunggale para Pandhawa. Pandhawa kok Pandana. Pandhawa Werkudara Puntadewa nek kula sediwi. Sedewa kok sediwi. Ayo maju nanti karo bapakmu Kubayana. Weh, Gong, hei, apa? Kowe deloken ki gulune Ndara Arjuna. Walah, ya lah bekas cipokan. Cipokan apa, Cik? Sik. Wah, lah kok milih getih, Truk. Coba demoken ana jantunge isih anu ora? Waduh, Gong, Ndara Arjuna sedo. Waduh, piye to? Oh. Waduh, ora sida serem, Truk. Heeh. Kudune iki mau ya telutur. Dadine tlompeh. Kepeto rasa guyon. Ayo Geti, anu diaturke karo Ndara Kresna. Ndara Kresna ketiwasan. Werkudara. Piye? Iki sajake kok
ana pacoban sing gegirisi. Ndara! Ndara Kresna! Ketiwasa Ndara! Bagong, pripun? Ketiwasandara, Ketiwasandara. Eneng apa lah kok kowe kergosan? Bapa karo bendaramu Arjuna. Nggih nyuwun ngapunten. Niku wau lak kula jalan-jalan wonten tengahing mergi lah kok Ndara Janaka niku nglumpruk wonten tengahing mergi wonten ing Bantala. Kula iling-ilingi kalih Kang Petruk jebolane bekas gigitan gigitan apa? Binatang buas. Udu. Tetep udu binatang buas. Menika kadosipun wonten yaksa ingkang nyokot jangganipun Ndara Arjuna. Waduh tak ungake sithik. Wis tak tambanane nganggo pusaka kembang. Sik, blane. Nah iki. Wis mari. Janaka, tangi yo Janaka. Truk. Wah, Jan. Jebulane kembang cangkok Wijaya Kusuma ki iso nggo nguripke barang mati. Kena nggo nguripke barang mati. Mongko barangku mati terus ya, Truk. Mbok menawa tak silih ya kembange ngawur kowe ra. Pusaka kowe ngawur pusaka nggo nguripke gunamu. Golek jamu ngono. Tekon Agus. Wah, Agus kok ditekoni. Agus ditekoni kok malah nawani pijet. Diagelan-dagelan elek minggat ono. Wis ngene ta, Truk. Heeh. Ono wae. Arjuna wonten dawuh. Eneng apa? Wonten yaksa alit medal saking bumbunanipun bapa penemban Durna. Wah, rak tenan to. Pulanggana Petruk Bagong iki tanggung jawabmu. Oke, Pulanggana, Pulanggana. Kira kaya Kang Durna. Wus! Pendhita aku. Wah, jan pendhita kok. Wah, jebul pendhita ku sandangane mampir ya. Mampir rae aku. Dadi pendhitane Sang Nata Prabu Duryudana. Oh, ning kok ana kuciwane. Kuciwane apa? Bojone kok jaran. Wus! Wandane ra. Jange mau lek ketoke nek bojone jaran. Gayeng-gayenge ora apa-apa, tokke esuk-esuk ngene iki rak tonjo. Ayo, kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Lho. Aku maju ngene iki rak ya arep nantang gelut karo Kumbayana. Ayo. Apa kekuatanmu nandingi karo Bagong? Apa ora ngerti karo kondange Bagong? Wah, aku kondange Bagong kene iki tukang glondong kayu. Sapa? Wondo. Pancen nyata awakmu ireng guteng kok. Lho, deloki tatoku. Lho, gleleng aku anggepe ra.
Ayo. Ayo. Ngapa utang aku? Ayo perang karo Bagong. Ayo Bagong perang. Truk. Oh, mendelep meneh. Hey. Hey. Utang atung meng ngopo? Ora ngopo-ngopo. Wong aku nungsung kekuatan. Ayo, Ayo. Maju legane ngatiku. Bagong ora bakal mundur sejarah tandingi karo si Kumbayana ya si Doran. Durna. Nah, si Durna. Truk. Canda. Masa aku konangan karo Ponokawan. Nek nganti aku konangan Ponokawan kecekel Ponokawan. Wah. Lakon isin aku. Dinggo dolanan arep mlayu nandi. Bagong wis ya Bagong. Wis apa mulakno kuthuk kuntek mergo kok pangane. Pitikku kok pangani ya ora. Bagong aku njaluk ngapura. Ngapura apa? Aku njaluk ngapura. Iki kita terangane sing bibit perkarane. Petro aku njaluk ngapura, Petro. Ngapura apa? Mudir. Ayo, Truk, antemi ya, Truk. Oh, kok men kopi ora ndase. Ya ben mundur. Ben mundur. Entek kudu. Manuk ya do ilang mergo iki. Heeh, iki nyolongi kututku iki. Kucing barang dicolong. Heeh, iki cawet barang dicolong. Ora ngajar. Ora ngajar. Us. Terus nyolongi Sariwi bareng ta. Ora gelem tuku gula entek-entek. Kopi bareng ta. Motor. Terus entek-entek kuduk. Iki menek udus. Nyok entek-entek kuthuk men diam tembi ya, Truk. Main kopi ora sirat. Terus terusno nganti kok teruske tak cokro modar. Aku duwe senjata jenenge senjata cokro. Petruk Nun butane mlayu Nun. Ana wong perang kok turu. Majurene Bagong. Nggih. Sapa sing ngenjingi? Pulanggana. Petruk. Wonten dawuh. Pulanggana. Lah saiki ndi Pulanggana? Oh, lah mlayu. Oh iya, Truk. Kurang ajar. Moko aku bar mangan ndok bosok. Kurang ajar. Kok Ndara Werkudara tesih wonten sisa-sisane